Mbak sampun nyalirani tembangipun sinom oprak ketontrang. Iya. Matur nuwun. Nggih, Pak De Gareng. Nun dawuh. Kripik gedang, kripik telo. Tumbas. Sithik edang Paton warata. rata. Nggih. Dipun tenggo mangke malih hiburanipun Gara-gara. tembang-tembang wonten Nggih. ing wanci gara-gara. Nggih. Karang menika lakone baku, dadi nek lakon baku ku ya kudu tenanan ling ngecake ya nduk ya. Iya, Mak ya. Monggo, Mas. Yo. Kirim pate kasih ke punden dalang Mak ya. Ya ya nduk ya tak derekake. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi dan dalang saknus Wantor Al-Fatihah. Amin. Ya tak derekake. Ya. Tansah marapamaring sukma Sinuk maya winaya ing asepe sinipun teleng ing kalbu pambukaning parana talen saking liap layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Om kae sawangen sinuwun Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna iya sajak mudhun saka kedaton negara ing Wirata ayo sumusul bendaramu ing Wirata nduk tak dherekake ya Mak ya heeh gunaku Arido mawara mangapara murwurahan tengarane ngajuret maguru gongso tata kadya putula Mor panjriting turangga hesti rakata ingkang dojo layu sepit Om Kadangku Yayi Setyaki ngarep ruci aja kaget siap ditak timbali ning alun-alun negara ing Wirata kepareng nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngawi ingkang arayi ngarep ruci pun tambak yuda pareng kula nyadong dawuh Koko Prabu Setyaki wonten timbalan
Mesti wae tuwuh tandha pitakon saka sajroning atimu. Kenapa panggonku mudhun saka kedhaton negara ing Wirata sajak kaya ngemu wigati. Kasinggihan. Estunipun ingkang rayi arsa matur wonten kersanipun Koko Prabu Ndrawati nanging boten wantun wekasan tan bangkit pinampeng aturipun ingkang rayi pun Setyaki nyadung dawuh Koko Prabu mangertiya kalamunta para Pandhawa wis bakal kaleksanan anggone nganakake duta saka para Pandhawa ingkang ana kejaba ya kuwi panggaweaning duta saka para Pandhawa sowan ning Raja Negara Ngastina ingkang wigati ngelingake kelawan Ratu Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana yen to pancen Yayi Prabu Jaka Pitana mbreguguk ngutha waton ora kestu maringake sarta nembalake negara Ngastina apa dening amarta ning panguwasane para Pandhawa teges perang gedhe Bratayuda ya jangkaning jagat iki ora suwe meneh bakal kelakon. Oh iki. Monggo para Pandhawa wis kelakon nganake duta rong rambahan. Lah pun Kakang sing dadi jangkepe teges wektu dina iki pun Kakang leksanani minangka utusan saka para Pandhawa pun Kakang dadi duta ingkang kaping 3 saka para Kurawa, saka para Pandhawa. Lajeng kersanipun Koko Prabu kados pundi? Ngerti ya Yayi? Ih, kadiparan. Kalamun para Pandhawa nalika semana wis utusan kelawan duta ingkang sepisan ingkang ana kejaba mung Bibi Kunti Talibrata. Ingkang nalika semana ngelingake marang Prabu Duryudana malah gagal wigar. Ora entuk karya malah Bibi Kunti Talibrata dioman-oman dening Kurupati. Wekasan nalika semana geget pingget arasaning manah ya penggaling Bibi Kunti Talibrata. Wekasan ora kestu kondur ning Wirata, saiki manjing mapan ning kadipatening Panggombakan. Ping pindhone para Pandhawa utusan duta ingkang ana kejaba mung nalendring Pancala Radya, ya Paman Prabu ing Cempala, ya Paman Prabu Drupada, ya Paman Prabu Sucitra. Ingkang nalika semana uga ing pengangkah bakal ngelingake kelawan Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana. Uga gagar wigar ora entuk karya, malah nalika semana Paman Prabu ing Pancala malah mestakane digabul boga. Nalika semana mestakane Kanjeng Maman Prabu Pancala dibiyuki sega karo Ratu Ngastina. Inggih, ora sangguyu. Perkara wadi kok tok geguyu. Kersanipun banjur ingkang pungkasan lagi wae pun Kakang nampa dawuh saka Kanjeng Hyang Maswapati ing Wirata kalamonta pun Kakang wektu dina iki kapatah dadi dutaning para Pandhawa kinarya ngelingake sartane nanjeke sepisan ya klebu ingkang pungkasan merga wahyu jitapsara ingkang wis pun Kakang tampa iki Setyaki mula kang saka kuwi pun Kakang jaluk dawuh lawan Siadi digege mangsane digelak wancine. Siadi kudu sak biyantu marang pun Kakang Yayi Garbaruci. Kagyat risang kapirang urinangkul kinempet kempet. Dosang repnaning bawana. Waduh Koko Prabu. Boten wonten atur sanès kejawi kula namung sendika dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Malah sak mangke kula kadhawan dados utawi kula kadhawan tumindak nglampahi menapa kemawon. Kula lair lan batos boten badhe awel. Lair lan batos gesang kula menawi kedadipun kelasaken kula toh nyawa, kula toh pati. Kinarya kamukten lan kamanganing para Pandhawa lan kula sagah awit sampun dados prasetyaning manahipun ingkang rayi Garbaruci. Samangke mbok menawi ki jagat nyekseni dinten mrika prasetyaning Setyaki.
pangestu wayahku Bathara Jagat. Ora ngira teka gedene semono ngatresnanmu kalawan mun Kakang. Ingkang kaeka. Kula menika estu tresna kalawan Koko Prabu Ndrawati jernyatanipun Paduka Nalendra ingkang kula asi. Lan kula beteni lan kula sembah. Iya. Lajeng ingkang kadwi. Kula menika bebela dumateng tumindak kautaman. Pramila kula boten ikhlas menawi negari Ngamarta dipun sita kalian pihak Kurawa. Ya wis yen mangkono. Sisandene Siadi bakal pun Kakang dawuhi. Kurawa, menapa kula kedah satata gelaring baris Parwadibala saking negari Ndrawati. Ora perlu tak kira. Nanging Siadi mung bakal tak dawuhi. Siadi mung bakal tak patah dadi wujuding kusir. Kula kinen dados kusir. Iya. Nanging mangkene dudu kok kusir ingkang golek pangan, golek sandang babar pisan dudu. Nanging anggone Siadi garap boruci madeg kusir iki kusir ingkang kewajibane ngreksa marang reksa niku. Ngreksa teges njaga kelawan dutaning agung saka para Pandhawa. Mekaten. Iya. Menengaten kula namung sendika ndederek menawi kula kedah kapatah dados kusiripun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Iya. Marata Dyake. Kowe tak paringi tetenger ya kusir aran kusir Kyai Daruki. Kyai Daruki. Iya. Kula tau tate mireng jeneng niku Daruki niku dahar turu. Ayo. Nek ngaten kula namung sendika ndederek Marata Dyaki. Sawisna kreta pusaka Kyai Jaladhara pun Kakang bakal tumuju ning praja negara Ngastina. Nyuwun pamit tamping pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Semanten nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadheraken dening ingkang rayi nenggih Senopati Ndrawati Sang Raden Harya Setyaki. Nalika semanten gyonite kreta aran Kyai Jaladhara anenggih kreta kencana ingkang tretes emas mutiara Jamrut sriyantane yasaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika semanten tinarik kuda cacah sekawan ingkang awarni abrit, pethak, cemeng lan kuning ingkang dados lambang jagat. Nalika semanten Gyong Mesat wonang kreta tinarik kuda angambah dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tathit
Tuwi mulat saking antariksa kaya daru tarungan tanah sae jawi namung wujuding Jawata catur ingkang mrepeki lan Tandrawati mau. Kresna mandhek Kresna Narya wangsit pindha kombang sepa matu sarining tawang susu angin nganti nggone damel kaget sotanipun ngabdi pun Tandrawati teka mboten mangling Jawata cacah catur iwang pikulun Narada iwang pikulun Kanwa iwang pikulun Janaka kelawan iwang pikulun Rama Parasu ingkang mrepeki lan unggiwanipun ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna pukulun kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun rekencang marudayang Pak Makmong bobolong kali codhe sapa sing gawe nangka buasak dikabyok kari betone lodolo Yaya Kresna jeneng para ngaturake bekti lan manjran ulun-ulun tampa mbiya liwat pangestu ulun tampanana Tandrawati Ih, pukulun sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pukulun Kanwa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Tandrawati ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana. Nggih. Iwang pikulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Tandrawati ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi? Iwang pikulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Wah, ya. Tandrawati Kresna. Jeneng kita terbekti lan panjenengan ulun ora lewat pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi pukulun. Damel kaget teka Jawata catur mrepeki kelawan ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna. Nyadong dawuh pukulun. Iki ngene ya Kresna.
nyektine anggone para dewa cacahe 4 merepeki kelawan jeneng para iki mboya kok saka kekarepaning para dewa cacahe 4 iki pribadi babar pisan dudu nanging pancen nalika semana anggone panjenengan ulun kadherake dening Kanwa Janaka betine Rama Parasu iki merga pancen wis nampa dawuh saka Hyang Pikulun ya Adi Guru Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang nalika semana kinarya nyekseni lumadining ya kuwi dutaning agung anggone lumaku nindakake darmaning adil sak biyantu kawan para Pandhawa. Mula kang saka kuwi ya nggih. Aja kadhati kajeron manampa ora kok diteges para dewa bakal cawe-cawe bakal melu-melu kelawan jangkaning jagat babar pisan mboya. Mboya. Para Pandhawa merga para dewa mboya dikeparengake cawe-cawe ya kowe perang gedhe Bratayuda mula kang saka kuwi nalika semana Adi Guru utusan kelawan ya panjenengan ulun Kanwa Janaka padine Rama Parasu kinen nyekseni kelawan jeneng kita anggone sak mengko bakal nanjake kahanan marang Ratu ing Ngastina ya Prabu Jakapitana yen ta iki mengko ngasih Ratu Ngastina masrahke Bali wujude negara Ngastina teges perang gedhe Bratayuda bakale wurung sartane ora bakal kelakon. Iya. Nanging kosok balene yen ta Ratu Ngastina sugeng adreng kuwi negara Ngastina ora gelem balekake panguwasane para Pandhawa. Ya teges perang gedhe Bratayuda paripaksa kudu kelakon nggih. Mangkono Kresna. Tatkala narapa Kresna tan tulasanyakra ring Anyakra Sang Janawi Suta ingkang wayah pun nata Ndrawati sampun saged nampi sabda pandika saking Hyang Pikulun Narada. Iya. Tumilih sak mangke menawi estu paduka badhe nyekseni dumateng anggenipun ingkang wayah pun Kresna badhe nanjaken kawontenan dumateng Yayi Prabu Jakapitana. Lah sumangga. Sak mangke para Jawata catur sekalian kula dherekaken kula suwun supados nunggal sak rata wonten kreta Kyai Jaladara. Mangkono Kresna inggih pukulun. Ya, yen mangkono ayo kula dherekake nggih, kula dherekake.
Sretinon langening amyat busana sutra kang maneka warna maneka warna Aranggeng kencana ratna pra bendera layo komite Sintrang pandra sing maruta serna kumaraning mantyan kumlebeting tuja suwa prasta kaya kang rapal puspita anjraing Oron mawara kadya pengangin kukilan dar sumebar Wasnya lumampah kereta ngejol turu bidal saking negaring Wirata tumuju ing negaring Astina nalika semanten ingkang dedreg madaning pasewaken negaring Guru Janggala nenggih nata ing Astina ngawontenaken marapatan agung Srebo Sangya para pujangga Brahmana tuwin pinisepuh nalika semanten konjem tintriming Waradaya nata ing Astina kinanthi tapusaya para putur yutono klarining sun para tutara ten aparang alun angandika
samar panoring sukma sinoks maya winahya ing asepe sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amrek ganggang awito dedenceng-dencengan Diwang Sukmana pangadiri ana sasmintaning sejagat wasisaning Bathara nun manggi Kanjeng Hyang Bisma Hyang Resi Bisma boten kantun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka Kanjeng Rama Prabu Salya Bapa Nembandurna Kakang Adipati Karna utaminipun Paman Pati Arya Sengguni sampun ngantos damel kagiat tun kucimaning manajeng andika sami wontene ing abdi ipanjenenganing Senan Alindring Astina pun Prabu Duryudana amiji rawuh ing andika sami wonten praja negari Astina samangke Kanjeng Hyang wong Mas Nama Sidam saring bawana langgeng ya putra Prabu Jaka Pitana miji kelawan sowanipun Hyang ing ngetal kandha nggih senajan to dikaya ngapa mesti wae gawe kaget sotaning wong sepuh jernyatane iki dudu dinaning masewakan teka padukuhan putu Prabu Jaka Pitana amiji kelawan suwane para pujangga sartane para pinisepuh ana wigati apa nuwun sewu nggih sampun ngantos damel kaget tuwin sampun ngantos sakmangke kula matur nyuwun dawuh tuwin nanjaken nungsung pawarta menapa ingkang dados wigatosipun anak Prabu Jaka Pitana. Ngawontenaken pasewakan sampun ngantos sakmangke damel cuaning penggalih paduka Angger Prabu. Pramila samangke kula aturi paring dawuh Angger. Angger Prabu Duryudana. Yayi Prabu nuwun mangke. Ingkang raka ngawangga ingkang kajibat dados senopati tartentu kemawon kula sagah sartanipun prasetya wonten saklebeting manahipun ingkang raka ngawangga. Babakan anggen kula badhe nglabuhi tuwin sak biyantu dumateng kadang kula ing Astina. Wonten menapa Yayi? Nuwun mangke sinuwun. Damel kaget setanipun ingkang paman ing kepatihan. Nuwun sewu nggih. Mbok kula tak midhanget sabda pangandikanipun Angger Prabu Jaka Pitana. Wonten wigatos punapa teka sakmenika sanes dintening pasewakan teka ngawontenaken pasewakan kawula nun ya jagat pangestu ngoro nuwun mangke nggih sewu-sewu lepat aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kula diageng pangaksami awit nuwun sewu
Kula menika ngrumaosi kula jejeripun tiyang sepuh, kula ngrumangsani nek kula niki mesti menawi wonten perkawis punapa-punapa dumateng anak kula senajan nuwun sewu padukuhan Prabu Duryudana menika anak mantu kula. Nanging sampun kula rengkuh kados dene anak kula dhewe nggih. Pramila sumangga. Kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa sak mangke teka nglempakaken sangya para pinisepuh jagat pangesunggara. Menwangi Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Sayekti anggen kula nglepaken sakjanipun para pinisepuh mriku. Awit sangka bebek jibak bingung kengang lengan manahipun Kang Putra. Boten saged bangkit pinambeng. Aturipun ingkang wayah pun Duryudana Kanjeng Hyang. Kula menika bingung menggalih kados pundi sak mangke. Anggen kula badhe atur wangsulan dumateng duta agung saking para Pandhawa. Ingkang pungkasan inggih duta ingkang sak mangke mesthaken perang ageng Bratayuda dumados menawa boten. Lho, apa para Pandhawa wis ngutus sartane wis matah duta ingkang kaping 3 iki nggih Putu Prabu? Sampun. Nyatanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana sampun nampi nawala saking negaring Wirata bilih samangke Koko Prabu Ndarawati ingkang kudu dados duta minangka ngemutaken ingkang wayahing Ngastina Jovi panjenengan gagas panjenengan penggalih ning atasipun kula mriku Nalendra Gung Pinethara kula mriku Nalendra kula mriku mboten kateges kula mboten eling teka kula badhe dipun emutaken kaliyan Koko Prabu Ndarawati lepatipun kang wayah wonten pundi kleru kula napa Kanjeng Hyang. Kusik nggih kusik. Bareng pun yang midhanget pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana ingkang mangkono mau, jebul tinemune lereke Putu Prabu Duryudana kuwi mung bingung. Kepiyanggone Putu Prabu bakal atur wangsulan nglawan Kadang Mindrawati ya Putu Prabu ya Kaki Prabu Kresna. Mangkene ya nggih mesti wae nadyan to pone yang iki ora disuwuni dawuh. Sartane ora ana atur ingkang ngeduga paduka angger Putu Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan Ponyang supayane Ponyang matur nanging Ponyang iki jejere wong tuwa mesti wae mangerteni kelawan apa kang dipenggalih kelawan kang luwih enom luwih Putu Prabu Duryudana kuwi sawijining nalendra ingkang mesti wae ana sawijining perkara apa wae mesti wae tindak sapecak tansah taren ana ngersanipun ing ngetal kandha. Mula kang sawa kuwi aja kadok ati kajeron panampa aja mbok tampa kanthi lara ati ya nggih. Putu Prabu. Bone ing ngetal kandha mung arep matur yen to sejati antarane Kurawa lan Pandhawa kuwi sayekti padha-padha le turas Barata, padha-padha le trah Barata. Padha-padha le getih Saptawarga. Ya mung wanti-wantine Ponyang ngetal kandha, Ponyang iki mung njaluk supayane Putu Prabu Duryudana ngeman kekadangan antaraning trah Barata utamane Pandhawa lan Kurawa aja ngasi perang gedhe ingkang aran Bratayuda iki mengko dumadi. Mula yen to pamarayogane Ponyang ngetal kandha nggih tak jaluk kanthi banget negara Ngastina sakwutuhe sartane negara Ngamarta sakwutuhe Ponyang njaluk balekna ya nggih balekna kondurna ana ngarsaning para Pandhawa jernyatane wong atuwamu Prabu Dastarastra kuwi mung nampa titipan saka ngarsaning Prabu Pandhu Dewayana nalika sadurunge seda mula kang saka kuwi Ponyang njaluk kelawan paduka Kaki Prabu Duryudana supayane aja ngasi mengko ana daret antarane Pandhawa lan Kurawa. Iya nggih, nuwun sewu. Nambahi pangandikanipun wa Penemban Bisma ngetal kandha babagan negari Ngastina lan negari Ngamarta ingkang dipun suwun supados sakmangke dipun pasrahaken lan dipun kunduraken wonten mangasipun para Pandhawa. Kula namung badhe nambahi sekedhik mawon, sekedhik kemawon. Rama Prabu Mandara kados pundi?
Mesti mawon paduka Angger Prabu Duryudana bingung menawi negari Ngastina dipun kunduraken dhateng pangaosipun para Pandhawa, negari Ngamarta ugi dipun kunduraken dhateng pangaosipun para Pandhawa, lajeng Kurawa satus badhe mapan wonten pundi? Arak ngaten to nggih. Nggih. Nak nggih. Sengara kelakon ning atase Kurawa menika satriya-satriya agung. Panjenengan menika Nalindra Gung Binetara. Mosok nggih badhe ngontrak to nggih. Kurawa menika kathah kadangipun. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Prabu Mandura kados pundi? Lah nuwun sewu. Kula menika ngrumaosi gandeng kula niki wis sepuh, kula niki wis tuwa. Nek kula dadi Nalindra, nek kula tesih mimpin sangjaning para kawula wonten Praja Negaring Manduraka, gandeng raga kula pun sepuh, penggalipun ingkang Rama menika ugi saya tuwa, saya suda. Pramila nuwun sewu. Sakmangke kula lila legawa lair lan batos negari Mandaraka kula pasrahaken dumateng anak Prabu Duryudana, lajeng kula badhe lereh ke Prabon. Kula sakmangke badhe ngracut busana Kanalindran tumuli angrasuk busana kabrahmanan. Kinarya nebus dosa kula nggih. Nalikanipun kula nyedani dumateng para sepuh kula. Mekaten. Pramila sumangga negari Mandaraka dipun ginakaken dening Marasata Kurawa. Bakenipun menika lho, empan papanipun perang ageng Bratayuda menika sampun ngantos kelampahan. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Nek pendapat kula ngoten niku. Pamrayogi kula ngoten niku. Duka sanese. Nuwun mangke Bapak Rembandurna. Kula wonten dawuh nggih. Dawuhipun Bapak Rembandurna ing Saka Lima kados pundi? Oh, nek kula gampang mawon. Mboten sandadak sampeyan menika nglenggahi negari Mandura. Menika nggih sae. Menika dadosaken tujuan ingkang sae. Ancas gegayuhan ingkang prayogi ing atasipun ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka badhe masrahaken negari Mandaraka. Sakmangke badhe kaprasrahaken dumateng para sata Kurawa. Awit ingkang Rama ing Mandaraka badhe lereh ke Prabon tumuli ngrasuk busana kabrahmanan. Ning nuwun sewu. Ingkang Bapa menika nggadahi pamrayogi nggih. Prayoganipun ngaten nggih mawon. Kajengipun adil pun kaya sing biyen-biyen pun kaya sing kelakon. Dijolke mawon. Dipun lintu tegesipun kados pundi? Dipun lintu dijolke menika para Pandhawa mapan wonten Praja Negaring Ngastina, lajeng para Sata Kurawa mapan wonten Praja Negari ing Ngamarta. Menika pamrayoganipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Iki. Mekaten pamrayoganipun Bapak Rembandurna. Iki, monggo menawi Angger Prabu Basukarna nggadahi pamanggih sanes, nggih monggo. Nuwun sewu Yayi. Kakang Adipana kados pundi? Menawi dipun parengaken ingkang Raka ing Ngawangga badhe sumela atur kula badhe majeng anggen kula sowan. Kasumanggaken jenyatanipun mriku dados wewenang Paduka Kakang Prabu Karna. Capeng Karna mawingis katon lir landheping Trisula. Nuwun sewu. Mbok bilih aturipun ingkang Raka ing Ngawangga sakmangke badhe dipun anggep lancang nggih monggo. Badhe dipun anggep ingkang Raka ing Ngawangga mriku mboten gadhahi tata krama unggah-ungguh tuwin subasita dhumateng para sepuh nggih monggo mboten dadosaken suwijining perkawis mboten dadosaken geganjelan lan gelaning manahipun ingkang Raka ing Ngawangga. Ngaturaken pambagya harja kasugengan arawipun Koko Prabu Ndarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih punangka dutaning agung saking para Pandhawa. Koko Prabu Nunamit pasang Kalimantabi tinebena ngaduri dumawahing tawang tuwang linepat ing tolak manu. Yayi Prabu Jaka Pitana kawula nuwun inggih. Awit berkah pamujinipun Paduka Yayi Prabu Duryudana mapan wonten negaring Astina ingkang Raka ing Dwaraka.
pinaringan karahayon widodo sawanipun ingkang Raka Indrawati mboten manggalangan setunggal punapa tuwin pambagya raja sampun kunjuk wonten ngersanipun ingkang Raka. Mboten langkung ingkang Raka Indrawati ngaturaken salam taklim tuwin pudya pangastawa kula mugi kunjuk. Sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung cumeplong rosing manahipun ingkang rayipun Joko Witono. Iya Yayi. Maraptane Kakeh Prabu Ndarawati nganti marang Karaharjan nggih Kakeh Prabu. Eyang Resi Bisma Ngetal Kanda wilujeng sowan kula ngaturaken sembah. Lho. Lah kok teka Nalendra ngaturke sembah marang Pendhita Ngetal Kanda. Nuwun sewu. Jer nyatanipun kula tinemu taruna lan paduka sang pinandhita menika inggih dados pepundhen tuwin sesembahanipun ingkang abdi inggih ingkang wayah Punata Ndrawati. Ngono nggih. Ya tak tampa tiba sepadha-padha Kakeh Prabu. Lole kenthos waru gembal manyar-manyar dok ning dungkul wana alas dadi wana. Anak Prabu Ndarawati, Bapa Penemban Durna. Nggih. Sampun le gumujeng sampun. Nggih. Sangka seneng kula nampi rawuhipun dutaning agung saking para Pandhawa kok nggih. Sampun. Menawi mengke ngancing dos pundi? Mboten. Niki sehere anyar kok sehere. Nggih. Kasugengan nggih wilujeng Bapak Remban. Aku yo tak melu guyu aku. Angger Prabu Ndarawati wilujeng rawuhipun Paman Prabu Mandaraka wilujeng sowan kula Paman. Ah inggih syukur. Nun mangke. Sewu lepat aturipun ingkang rayipun Joko Witono diagem pangaksami Koko Prabu. Nyai Prabu Joko Witono kula wonten timbalan. Sampun cetha nawul ingkang kula tampi saking Nayaka Praja negari ing Wirata inggih kawon Pating Dirbita. Bilih samangke ngaturaken nawala dumateng ingkang rayipun Joko Witono ingkang sawasipun Duryudana Kinen Toto samapta ing gati sawega ing diri anampi rawuh padukan Jengkoko Prabu ing Ndarawati minangka dutane kagung pramila sak mangke gandeng ingkang rayi sampun satata kula aturi paring sabda pangandika. Yayi Prabu inggih. Saderengipun sowanipun ingkang Araka ing Ndarawati ngaturaken sembah saking kadang-kadang paduka. Inggih menika pun kadang-kadang kula ing Wirata sakmangke inggih menika pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa gangsal kinen katuraken wonten kersanipun Yayi Prabu Duryudana. Ngaturaken panuwun teka tasih mut kalawan kekadangan. Iya. Ndungkap angka kalih Yayi Prabu. Mboten wonten wigati sanesipun kejawi kula namung badhe nanjihaken. Menapa sakintenipun paduka Yayi Prabu Duryudana sakmangke tetep cukeng adreng lan ngukuhi praja negari. Ngastina mboten kondrawang wonten panguwasipun para Pandhawa menapa malah kosok wangsulipun negari Ngastina kaliyan negari Ngamarta sakmangke badhe dipunaturaken wangsul wonten panguwasipun para Pandhawa. Sakmangke kula namung sumedya ndederek dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Yayi Prabu Duryudana. Menawi negari dipun masrahaken kula ngaturaken panunggun tanpa windan. Jer paduka Yayi Prabu Duryudana sampun saged ngeman kekadangan Yayi. Nanging menawi negari Ngastina mboten dipun konduraken, duh eman saestu menapa ugi badhe kelampahan perang sedulur antawisipun Pandhawa lan Kurawa Yayi Prabu. Nalendra mbek marwa sing sang katrega mulung mangrompak ing wadya Om Jagat Wangi Stunggara
Paman dari sengguni kados pundi? Lah nggih mangga. Nek jan pengin tentrem nggih negari diwangsulke, negari dikundurke teng panguwasipun para Pandhawa. Ning nek pengin gecak perang nggih mangga mawon nggih. Inggih gadhahi wewenang inggih menika babakan abang ijuning kawontenan Praja Negari Ngastina menika namung paduka Anggir Prabu Jaka Pitana. Para Prabu, Wonten timbalan. sareng kula petang, sareng kula penggalih, kula gelar lan kula gulung. Menawi ngantos sakmangke ingkang rayipun Jaka Pitana ngukui negari Ngastina tumunten perang ageng Bratayuda badhe kalambat. Kula kinten boten badhe wonten ginanipun. Awit nuwun sewu. Perang mriku wontenipun namung pati. Wontenipun namung tangis. Tangising para wadyabala, tangising para kawula. Ingkang sami kelangan dumateng Kadang Sinarawati para sedherekipun mitra rowang lan kulawarganipun. Pramila sareng kula petang kenging punapa Duryudana lha kok teka sak mangke namung ngingu ngopeni dhateng raos sembungsuhan. Sareng kula gelar kula gelung sak mangke kula langkung prayoganipun negari Ngastina kalian negari Ngamarta sawetahipun kula kunduraken wonten panguwasipun para Pandhawa Jagat pangestu. Matur sembah nuwun sanget Kyai, matur sembah nuwun. Ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat. Sumeplong raosing manahipun ingkang ngraka ing Ndwarawati. Teka sak mangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana masraken lan ngunduraken negari Ngamarta menapa dene negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa. iki. Teges menawi mekaten lampanipun paduka Yayi Prabu Duryudana taksih ngeman dhateng kekadangan larisipun Trah Barata. Kasinggihan Nanging ingkang ngraka ing Ndwarawati namung memuji mugi-mugi ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika kala wau lair terusing batin awit nuwun sewu Yayi. Anggenipun ingkang ngraka ing Ndwarawati praptonton Praja Negari Ngastina menika sakmangke kula kadherekaken dening Jawata cacahipun catur ingkang sakmangke nyekseni perang ageng Bratayuda siyos kalaksanan punapa mboten. Lah menawi mekaten menika panjangkahipun ingkang ngraka ing Ndwarawati ingkang sampun paduka ngendikaken menika mboten namung kinarya abang-abang lambe, mboten namung samudana, mboten namung lelamisan iki. nanging pancenestu lair lan batos paduka Yayi Prabu Duryudana ngeman dhateng kadangan. Perkencang ya. Kencang marudaya mak bu balong ali cedhe sapa sing gawe. Ya kula Duryudana. Panjenengan ulun mboyangira babar pisan mboyanyana mboyangira. Yen to semono lair lan batin jeneng kita ngeman kekadangan lan tantanane Kurawa lan Pandhawa ya. Yen mangkono Jawata nyekseni ya nggih perang Bratayuda ora sida kelakon. Perang Bratayuda wurung ulun kondur makayangan kela. Ingkang rayipun Jaka Pitara Ki Cumeplong wonten sakmangke saged bucal araos memungsuhan antawisipun para sata Kurawa kaliyan pun para Pandhawa. Ih. Pangaten ingkang ngraka sakmangke nyuwun kanthi sanget Yayi. Menika namung kinarya tandha kekancingan bilih perang ageng Bratayuda wurung lan boten siyos kelambahan. Kula badhe nyuwun
Sak mangke Yayi Prabu Jaka Pitana kula aturi tapak asta wonten ing Martisara ingkang sak mangke badhe kula cawisaken. Coba nggo samangke kula badhe tapak asta wonten ing wujuding Martisara. Koko Prabu. Tintreming Maradaya nata ing Astina Sang Prabu Jaka Pitana nalika semanten dupi mulat ponang Martisara inggih namala kekancingan ingkang den aturaken dening Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten nata ing Astina Sang Prabu Duryudana kaya-kaya wong nandhang sungkawa kaya-kaya wong nandhang ternyuh saklebeting manah tumuli sak mangke netesaken ponang waspa tumetes wonten ing Bantala ngantos nelesi jlambrah kedaton nagaring Astina nanging ewa semanten nadyanta trenyuh nanging jroning ati tansah gigit lan ngarep-arep besok apa bakal kedaden perang gedhe Bharatayuda antarane Kurawa lan Pandhawa. Nadyanta ketok nangis Nadyanta netesake ponang waspa nanging nangising nata Ngastina penangising Sang Prabu Jaka Pitana namung tangis lelamisan nalika semanten ya den cepeng ponang Martisara datan den tapak astani dening Ratu Ngastina ponang Martisara den juwing-juwing den suwek-suwek nalika semanten duka yayasinipi nata ing Astina Sang Prabu Duryudana wae. Mangke Martisara mboten dipun tapak astani dening Paduka Yayi Prabu malah sak mangke dipun juwing-juwing kados mekaten wonten perkawis menapa Yayi? Bedaya apa Duryudana kuwi utawa Duryudana balekke negara Ngastina pancen sing kula angkah perang gedhe Bharatayuda duwadi sekawit pancen Nata Ngastina masrahaken baline negara Ngastina lan Ngamarta merga disekseni dewa papat. Kula ngerti. Kula ngertos sampeyan prapta teng Ngastina niki nganti marang dewa papat nyekseni marang atur Duryudana ning sak menika dewanipun lunga sing nyekseni pun boten wonten dewanipun minggat dados aturipun ngendikanipun Ratu Ngastina kula jabel negari Ngastina kula ngukui Tintrem nata ing Dwaraka nalika semanten dupi midhanget pangandikanipun nata ing Astina kaya-kaya diwirangake nalika semono Giya damel karti sampai ku anyipta wujuding satriya Jodipati. Niwas satur ing Madukara kang sayekti namung pangreka dayaning Sang Natakresna. Nalika semanten dupi wonten ing ngiring kananing Sang Padmanaba ana wujuding Werkudara cacah 1000 amundi gada rujakmala. Ingkang kaya-kaya arep ngepruk mestakane Ratu Ngastina. Nalika semanten ing ngiring kananing Sang Nata Ndrawati ana wujude Sang Permadi cacah 1000 ingkang mentang langkap kaya-kaya arep ngranjap aragane Ratu Ngastina. Nalika semanten sumrepet Kang Panon dawa kalenggak datane mut Puladasena dadi royongan Nata Ngastina wau. Aduh kowe. Lah kok dadi
Waduh putu Prabu kena ngopo ngene. Prabu kae ngopo ngene. Sugeng rawuhipun nggih. Nggih, Paman. Pangestunipun. Nuwun sewu kok. Sajak girang gumuyu mriku. Wonten menapa? Walah. Ratu pinter kok ora kaya Kresna. Ratu lantip kok ora kaya Kresna. Pintere le nyulap. Ning atase kedaton kanan agung kaya ngene kok kula niki dhayoh lho nggih teng mriki. Nggih, kula dhayoh. Nggih, Paman. Lah kok dadi ana wujuding Werkudara cacahe 1000 teng ngiring kanane sampean. Terus sing ngiring kiwa wonten Permadi cacahe 1000. Wah, mongko mentang gendhewa kaya arep ngeranjap ngeragane Ratu Ngastina. Jos ngene. Sing jos napane? Lho sampean iki lho. Ratu pinter kok ora kaya Ratu Ndarawati, ratu pinter kok ora kaya Prabu Kresna. Dasare piyayine bagus, isih enom. Hayo to? Iya. Isih enom, mongko pinter olah kridaning klenik. Ha ngene. Menawi mboten Ratu Ndarawati mboten badhe kelampahan. Sampun ngantos ngalembono dhateng ingkang putra Ndarawati. Paman mboten kok ngalembono. Ngalembono niku nek digawe-gawe. Lho lah iya, anu lah nggih. Kula niki mboten ngalembono. Sing kula aturke niki nyata napa wontene. Nggih. Lho lah nggih. Ratu bagus, pinter, wasis, lantip panggraitane. Mongko garwane telu was. Donya kaya dipek dhewe. Inggih Paman Prabu, pamujinipun. Lho lah nggih. Kula nek umpama isih enom kaya sampean terus umpama kula wani ragate kula nggih ajeng ndobel telu kaya sampean niku kok nggih. Inggih. Ane nggih. Dos pundi? Kula niki umur kula niki ming tuwa. Bojo kae kaya ngapa ya ming. Kula niki pun sepuh kok nggih. Kok girang gumujeng menika kenging napa? Mbon tuwa mung kari karepe. Nek mboten dipun surung-surung wujudipun menapa menika mboten kiyat. Inggih. Nuwun sewu kok mboten melajar. Melajar pripun? Menika wau lho. Anggenipun Yayi Prabu Duryudana dados royongan kok mboten melajar nututi wonten ing kedaton. Yaine kok lari-lari nggih. Yaine kok mlayu-mlayu nuwun sewu lho. Mbok lenggah teng mriki mawon kepenak jagongan kula kalih sampeyan mboten saenten kopine mumpun seger. Ibarate nuwun sewu, nek jagongan kalih wong pinter niku ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Inggih. Ha nggih. Ingkang pamaning Mandara menika prasasat pendak-pendak dina. Wah, kula duweni panjangka kapan kula iso didaya kaya Kresna. Koine rak tesih to nggih. Napa? Iwak nika lho, koi. Kula keri dhewe iso anteng negara Ndarawati tesih sedasa. Nuwun sewu pangestunipun sakmenika kula gantos lele Paman Prabu. Oh, gantos lele. Inggih. Sampun mboten ngingah koi malih. Mboten. Koinipun menika pindah wonten Bonang Panglajeng menika lho. Bonang penerus ngoten mawon mboten dibasake Bonang Panglajeng. Kalian tiyang sepuh menika gunemanipun kedah mawi Subasita. Lho lah nggih. Inggih. Kutute sampean tesih nggih. Nuwun sewu sampun mboten wonten. Lho. Sak menika gantos
Kelangenan menapa? Kula sak menika nggadahi kelangenan pitik jago, Paman Prabu. Lho, pitik jago inggih. Bangkok inggih. Wah. Sak hobi kalih kula nggih. Wah, lah kok mboten kabar-kabar. Kula niku ket riyen niku ngopeni pitik jago. Inggih. Wingi rekane sing siji ajeng kula dol. Ming kirang 4.000 kok nggih, ming kirang 4.000. Mboten sida kedaden. Akhire kula wangsul. Inggih kula nyumurupi storinipun Paman Prabu Mandaraka. Lah nggih, kula niku gelo. Ana pakane larang lho, nggih. Pakane larang kok. Sida pitike direga murah niku. Rasane ngati kula mboten nuwun sewu tinimbang mengke gladra. Inggih. Kula niki ming arep takon. Nyuwun priksa punapa? Janjane perang gedhe Bratayuda niku sida napa mboten? Lho. Bab perkawis sida napa mbotene kula mboten mangertosi. Lho, nuwun sewu. Wigatosipun Angger Prabu Ndarawati praptonten Praja Negari Ngastina menika napa? Nanjaken menapa Negari Ngastina dipun pasrahaken dhateng para Pandhawa menapa dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah kamangka niki mau dikukuwi. Inggih. Sampeyan ngerti piyambak. Inggih. Negari Ngastina dikukuwi. Nggih to? Nggih. Inggih. Negari Ngastina dipun kukuwi. Lah teges menawi ngaten perang gedhe Bratayuda kelakon. Lah inggih mesti kemawon mekaten. Lah nggih. Pun cetha. Lah nek perang gedhe Bratayuda pun kelakon terus niki mengke sing menang sinten? Nuwun sewu kula menika sanes dewa, kula menika sanes tiyang ingkang saged mangertosi dumateng saderenge winarah menika kula sanes titangken nggadahi kawasisan kados mekaten. Lajeng menawi limrahipun jamak lumrahipun menika menawi wonten paperangan menika ingkang menang ingkang sae. Lajeng ingkang kawon menika ingkang ala. Teges sing menang sing apik, sing kalah sing ala. Inggih, kamangka nuwun sewu. Sing ala niki Kurawa, teges sing menang Pandhawa. Lho, nuwun sewu. Lah nggih mbok menawi ngaten. Lah, sampeyan niku karo wong tuwa kok jak arep ngapusi lho. Kula niki arep wong tuwa, kula niki kulon jeglongke kok nggih. Wong endi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Ene panganan teng daerah pundi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Kula niku pun wareg mangan gembalaning jagat legiasi ning kawontenan. Lho lah nggih. Lho lah iya anu lah nggih. Nggih. Pun dilajengke. Inggih. Dilajengke le rembugan. Ning nuwun sewu nggih. Saderengipun perang gedhe Bratayuda menika kelampan. Kula mung ajeng titip kalih sampeyan. Titip napa, Paman? Kula titip anak kula ing sawo jajar kalian Bumi Retalun anak kula nek kula sedewa nika lho nggih. Nika bocah lolo mboten gadhahi wong tuwa. Anak kula pinten tangsen anake Madrim nika lho nggih. Inggih. Badhe dipun titipaken kula aturi momong. Kok sampean mboten sedih to? Lho mboten. Sedih menika rak panjenengan mawi kula mboten. Nggih pun. Bagenipun kula titip anak kula loro kembar nika nggih. Kula aturi gula wentah nika lare lolo pun. Mong niku atur sing ajeng kula aturke. Kula dugekke kalian anak Prabu Ndarawati sak menika kula sampun saged sak pejagong pun nggih. Kula aturi ngajengaken pirembakanipun kalian anak Prabu Ngastina kula tak kundur teng Mandaraka. Kula sesek manah kula nyumurupi kalian kados mekaten menika nggih. Nderekaken manah inggih. Selamat nggih.
Anut lakuning Kurawa ngene ngeling ana patine sira risang abi manyu ong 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 du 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 ta du du to le nimbali kelan Dursasana enten apa le enten apa napa Dursasana sapa ngapunten karang kula niki kembar iya jan kembar aku dhewe ra iso mbedake bur sinten Burisrawa pun sipur ngono ya aja kaget kae aja girang gumuyu terus pundi le sajak pancen perang gedhe Bratayuda bakal kelakon marga iki mau dutaning agung saka negara Wirata wis prapta ning Praja Negara Ngastina ingkang wigati nanjake kelawan anak Prabu Duryudana. Lah, terus pripun? Kaleksanane negara Ngastina dikukuhi dening anak Prabu Duryudana. Jajar genjang trapesium persagi panjang. Seketika sama kaki. Oh. Ora tak takon kowe iki njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Nun. Kowe njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Mendem. Iyalah. Bur. Iki saya tua rasaya mendha rasaya ngandeli lek mung ibadah mah mendem. Sing tuku arak kula kok sing cangkeman sampeyan niku karo kowe pripun? Wong tuwa ora mikir. Lah engko rolingan kalih kula napa pripun? Ra. Ning dudu kok perkara anak Prabu Kresna sing dadi dutaning para Pandhawa. Ning napa? Sing arep tak omongke karo kowe. Sawangen. Sawangen ning alun-alun kae. Ana wujuding kreta kaya kreta Kyai Jaladara. Sawangen ning nggon pakusiran kae sapa? Lungguh petang kelingan karo udut glelang-gleleng gembela-gembelo sirahe. Kaya-kaya negara Ngastina ki tekem kakek moyange napa piye? Wah, la bangsat arek bungkek medhun wis. Halo babu. Asem ora. Bueno. Ora. Bocah nek murang tata. Sak geleme dhewe kaya ngono. Bungke sencake kowe kok bisa padha karo mbiyen wae kowe. Rene medun parat kowe tau ndang ora ndang medun karepmu piye beh Kakang Burisrawa apa aku methuke karo kowe wiwit mbiyen nganti saiki lak kok padha
Lagak lagianmu seneng ngomben. Ae kok kancang medun. Medun Des, medun. Rumangsane iki negarane nggone mbahmu dhewe ngono wae. Medun. Ora medun pateni nang kene kowe. Yo tak ladeni sak marep. Yo rono yo. Kowe kaya mbiyen. Brengosmu ora tau tok cukur kandele ra jamak-jamak. Aku kok nganti tekan dengkul-dengkul kuwi. Wah, ayo. Brengose ra tau dikethok kok ngono ya melu-melu ora dikethokke karepmu kepiye. Ora sakokean percika. Aku nang kene nderekke marang Koko Prabu Ndrawati. Ora nak Koko arep nantang gelut karo kowe kok. Ngeling aku karo kowe iki jaman biyen iki seduluran. Jaman biyen aku ngeplak sirahmu, kowe gendeng ngeplak sirahmu terus awake dhewe ngombe bareng, rolingan bareng, mendem bareng, mudhar bareng, kewer bareng. Saiki apa kowe ra kangen momen-momen kaya ngono kuwi? Aku wis ninggal marang tumindak nista. Alah, gombal. Aku saiki maneg wong pujo, manembah ngersane Gusti. Tai apa piye? Sak diapurmu kok semuci-suci. Yo diombe. Ora. Tukoke ngoyo-oyo. Iki le tuku ning outlet Badranaya kek. Diombe. Diombe, dibuka tutupe. Ah. Tangane nyekel gendul. Nah, cekel cek. Nah. Aduh. Ayo minimal belingan ngene iki, Manson, tequila, vodka. Nyebut merek ya ben. Sapa ngerti dadi brand ambassador. Ayo diombe. Diombe bungke. Kakang Burisrawa ora teges aku nampik kang dadi pewaringanmu, nanging aku wis ora wani. Diombe. Ora tok ombe, kowe tak pulasa apa kelakon kowe tak ruta paripeksa. Waduh. Wayo. Bungke. Kowe kok mancing mopal babaling kanepsane Burisrawa ya. Sekawit aku kowe karo pas seduluran. Kowe mung tak kon ngombe kok ora gelem ya. Nek pancen kowe njaluk tak ladeni ya, ora ladeni saisa aku gelut karo aku kene. Yo, hei, awas kowe. Aduh, oi. Oi, biar pecah dadamu kowe kaya ngene iki jalukanmu kowe arep ngomong kowe. Aduh. Tudinge kurang dawa. Pit. Kurang karo mendem ngene iki enak tenan.
atos kowe ngantemu padha biyen kowe. Ayo, ayo. Aduh. Ayo. Ayo. Bungke durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe matek aji saya kawijayan ngampleng sirahku mapeng aku ra eling sanalika aku mbok getak tiba ning kene dasare aku ya mendem dik yo bungke aku bloko aku wektu iki ngalah aku tak ngundur aku ning ditenono sesuk Titi Wanci perang gede Bratayuda kelakon tak bales. Aku males ngudi tuwa lara wirang karo dapurmu bae. Ayo, Kresna dikuruyo. Ayo Kresna dikuruyo. Dikuruyo. Ayo, nata Ndrawati dikepung, kruyuk. Ayo digerobot. Ayo, selawis. Ya. Setyaki mlayu-mlayu keweden ana apa Dimas? Nur manggi ngaturaken ketiwasan Piye? Kula aturi midhangetaken lan kula aturi nyawang barisaning para Sata Kurawa sak mangke badhe ngepung dhumateng padukan Jengkoko Prabu manjingane kampung pun Kakang Dimas. Ayo, dikuruwal. Aja dikendhani. Ayo. Keruput, Kresna, keruput. Ayo keruput. Aja dikendhani ya. Oh, rumangsane kecekel nang ana menungsane. Oh. Aku tak melu ngrubut aku. Modar ora kowe, modal ora kowe. Kresna wis kecekel Kurawa ngene iki ora iso piye-piye. Mung kare tingil-tingil sikile utak-utik. Kowe golek sapa? Paman Sengkuni ra melu ngrubut kok. Ratu iki kok tangane ambune kecing ora Jawa. Kuwi tanganku ya nyuk. Aku bal tapi ora tak aku lak iso jiji. Ayo Kresna dikur. Ayo. Dikerobot dikepung ayo. Ojo enopa.
Ayo yo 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 aduh piye iki? Oh. Digerobak, ayo, ayo. Gerobak. Digelobak, ayo. Lobat. Nalika semanten. Ayo. Nenggih nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang kinarubut dening Sang Hyang Parasata Kurawa. Nalika semanten Sangga wis bingung telenging manah. Nalika semanten Giya nyenggol bedaring Kyai Kisawa. Saknalika dadi yaksa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung gedhene ngebaki jagat. Ayo kurubul. Ayo modal ora kowe. Kurubul. Tang jelah. Wae ngapa Dur? Wah lha jan. Kula wong nganti bingung ajeng gujeg sing pundi niki. Dan. Lah kok cikile dadi abuh kaya ngene kepiye kaya? Dah sajake Kresna kena penyakit beri-beri. Wah kena kaki gajah iki kok Kresna lara, Kresna lara, sikile abuh. Cah. Kok kula kepoyong. Ngujeket mau ku ya mangcane lah kepoyong napa piye. Wah, ngopo kowe bocah kok bengok-bengok. Kurawa rada gleminggan. Asep langen putih pamuwae kare dadi. Bujleng iblis lanat padha cekan. Kurawa kadung ngroyok karo Ratu Ndrawati, sengkara isa slamet uripe. Mbasan tak pitung-pitung, tak gagas, tak gelar, tak gulung. Jebul tinemune ingkang marai gorek, ingkang marai rusak kanan lan tatanan jagat iki ora ana liya kejaba mung negara Ngastina. Ora keparat. Tinimbangane mung dadi rebutan antarane Pandhawa lan Kurawa negara Ngastina ora untal malang. Oi! Wah!
Negeri kini wis tau bakal disepaku. Bakal jadi bakal bukti kita pucat rupanya tak ondale. Nata Ndarawati leremang ya tak lemah. Dadi kayang ini kepiye aja. Bocah kaya ora. Ayo. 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 Wah, ceret dengkul kita kira. Pukulan rada ganggu ae. Lagi penak-penak mangan kara. Lah kok dadi sageleme dhewe jeneng kita ku ya. Aja kok negara Ngastina sing jeneng kita untal. Natian jagat saiki jeneng kita untal. Mesti sedeng tekan waduk kita. Kersanipun pukulan kados pundi? Rajuta ya nggih. Aja kaya ngono ulun bakal dawuh lan jeneng kita nggih. Waduh. Tumindhaipun ingkang wayah punata Ndrawati kula nyuwun pangapunten Bu Kulon. Ya bener neng Bu ya bener. Ngono ya ngono ning aja ngono. Inggih nyuwun pangapunten. Iya. Wajane dian nganti judhek kayangan dewa do bubar mawut nyumur wikrida kita iki mau. Inggih. Prasta dawuh kados pundi Bu Kulon? Ingkang wayah pun Kresna nyadong dawuh. Ngene ya nggih ngene. Jebul tinemune barang para dewa catur iki mau mungkur saka negara Ngastina lah. Jebul tinemune jebulane ya tinemune Ratu Ngastina sing aran Prabu Duryudana cukeng adreng ngukuwi yo nganti gobyos. Bingung kula. Nyumurupi kanan negara Ngastina diuntal karo buta. Nggih. Jebul tinemune dikukuwi dening Ratu Ngastina teges perang gedhe Bratayuda mboyasu meneh bakal kelakon nggih. Nyatanipun sampun dados pesthi ning kodrat mboten saged dipun napakaken malih. Ya mong anti-anti dawuh ulun bakal dawuh lawan jeneng para jeneng kita Balia ning negara Wirata. Nanging sadurunge tumeka ning praja negara Wirata ulun njaluk kelawan jeneng kita ya nggih. Boyongan Dewi Kunthi Talibrata ingkang samengko mapan ning Kadipaten Panggombakan. Merga mangene yen nganti para Pandhawa ora ketenggon ora tinungkan dening Dewi Kunthi Talibrata sing ora bisa unggul jurita ning perang gedhe Bratayuda mekaten pukulun ya. Maningkaten prasta dawuh duka ingkang wayah punata Ndrawati nyuwun pamit. Ya, padha jeneng kula uga nyuwun pamit. Ulun bakal kondur mangkayangane. Budal dhewe-dhewe ngene selang-selang.
nggonku. Yo yo. Kayon katiyo pengangin sumyak swarane rong jeban togok wonten dawuh sinuwun bilung Kula Bos nimbali ingkang abdipun pur bilung. Aja kaget we tak awe. Ana ing negara Guwa Simangleng. Kersanipun sinuwun Prabu Kala Srenggi kados pundi? Aku kuwi bingung. Aku bingung, Gek. Nggonku dadi nalendra ning Raja Negara Guwa Simangleng iki wis mataun-taun. Aku dadi nalendra Gung Binatara. Nanging uga aku durung mangerteni marang sapa kang dadi sudarmane Prabu Kala Srenggi. Togok, kula wonten dawuh. Bilung. Kula. Apa kira-kira kowe ngerti? Merga kondange ngakeh nyebutake kowe kuwi titah. Ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asining kahanan. Lah nek sampeyan nanjihke babagan kawontenan sinten tiyang sepuhe Gusti kula ing Guwa Simangleng, nggo mboten sah kakehan omong pun kula kanthi budal mawon, nggo. Kula critani teng dalan terus mengke sampeyan kedah tumindak kepripun mengke dirembuk kalih mlaku. Ya Long. Heeh. Aku arep mbok kanthi menyang endi? Pun to, kula aturi percaya kalih Togo kalih Bilung. Mengke kula derekke sampeyan ngerti dhewe pirsa dhewe kena ngapa sampeyan mboten dadi siji kalian sudarmane sampeyan. Yo, yen mangkono aku mung manut karo aturmu. Ayo Long. Ya. Nyanggo iringan apa iki? Sok arepe. Iler-iler. Ayo sing pas tindringan lho iku ora ana. Aku nggo gamelan dhewe kok. Sing pas. Ji. Ah semono kuwi. Iler-iler tandure. Kula dherekaken.